hari kelas iki kan sing nilai. Sing hukume sapa, Pak? Ya nek cara pengertianku aku tahu ngono katanya adil-adile pangeran yo Gusti Allah. Zat sing paling kuasa, zat sing paling ngadili. Iki sing hukume Gusti Allah langsung, Pak. Gusti Allah langsung. Jadi tenang bae. Kowe ya mandang tenang, Pak. Kan Gusti Allah jare Maha Pemaaf. Iya, karena protes ya protes ditanggapi gimana. Adil, maaf. Pokoknya ora iso disogok-sogok lah ya. Iya. Wis jelas adil. Tapi kan anu mainan ya. Ya Gusti Allah apik. Nah sing ngadili kan drengking kowe. Ya pilih kasih. Yo kasih. Orang mesti ya, aku ya dalam cair. Kan gue kan. Bukti ini gue kayaknya gue. Wis kan Ada kan orang mesti. Kalau nganggur ya malah dimelas ya, Pak. Dia mesti tak melati. Nganggur baru dipites. Terus hari tau iki haram benang aku ya tak haram. Udah deh baik kan. Aku jadi ya mandan sifat-sifat rahmat. Aku iki nduwe sifat-sifat rahmat. Nah, rasa nganggur ngono kuwi ya. Ora tak haramaken, bahkan kadang tak jalanku. Ya ana tuku anggur, sekilo pisan. Nganggur karo aku. Kuwi kan masalah kan berarti sifat rahmatku metu. Nah, sifat rahmatku mau juga ya pada awalnya aku dikai nang pangeran. Titipan sifat rahmane pangeran. Jadi aku akhirnya bisa rasa merasati mari ngomong kodong aku. Iki barang nganggur kon kepriye Pak, usaha apa kepriye? Ya kan usaha, tapi nak menurut tingkatan ya itu terima. Maksudnya saya nak wis usaha, kok asih ditaringi nganggur lalu masih kongkon-kongkon. Ya terus aja aja tersundol lan terus aja mutung. Ya aku ya wis usaha yang nganti mutung, Pak. Enggak ada gua mutung aku wis masalah ya. Usaha bisa turu, anu metong terus turu bakat iki dadine. Ya nek kaya kowe kesimpulannya intine nah arep tiru ngilmune para wali kudu sering-sering merokobah, sering eling daripada turu. Ya ono nyanyian ya wis ngomong akeh. Ini ibadah itu ibadah, makan tidur di rumah bagi orang yang beriman itu beribadah. Lebih baik daripada nang jaba. Daripada nang jaba madengaken Kayak Mickey mau. Meling-melingnya ya kan? Nah terus daripada angen-angen orang nyambut gawe nganggur istilahnya akhirnya bisa menghalalkan segala cara yang akhirnya terjun di dalam keharaman karena nganggur wis suwe angen-angen orang genah begitu kemasukan makhluk sandiane menungsa wah aku ki merampok bae ngono kuwi malah haram. Berarti mending nganggur dhisik ya. Ya mendingan nganggur dhisik karo merokobah. Dalam arti ngadeki maring sing duwe penggawean. Kan merokobah apa sing duwe penggawean, juragane sapa. Ono karo Juragane sapa kamu nyono nganggur? Boleh. Juragan. Dan nek anu setara pedate sih juragane wis genah. Sing ora urip. Gawe urip. Dari marak-marak karo sing gawe urip. Supaya sudah gawean. Tapi ya kuwi nek anu merokobah karo sing gawe urip aja semata-mata